Selanjutnya kami tampilkan yang panjenengan tunggu-tunggu dari subuh tadi. Wis ana sing mathok inggon wae nggih. Yang panjenengan idam-idamkan owner dari Mayangkara. Siapa dia? Atuh, semangat dong. Kita panggilkan. Siapa dia? Siapa dia? Kita panggilkan. Inilah dia. Beri tepuk tangan yang meriah buat Niken Salindri. Nangis tondo nyanyi lekmu ngeten-ngeten ngono kuwi iki lho satisune aku ki lek aku ki aja nangis gak boleh nangis ya sini penghayatane ku ya luar biasa. Ini bukan karena aku mengalami lagu ini. Mergo menghayati. Seakan-akan kamu mengalami. Nah, tepuk tangan buat Niken, luar biasa. Kita itu kalau membawakan lagu itu harus tahu isi lagunya itu apa dulu. Nah, kalau kita gak tahu isi lagunya, lagune pamane tatu tresno kailang matian sewindu tak gawa melek lan turu angger nyanyi padahal ini lagune wong kelaran lek sing bener piye lek apa sing bener dengan menghayati jajal Mas nadane ada tatu atuh ada tatu ki teknik yang bener ya iya neng yo ora nangis nek ya ora tisune entek soalé entek to mangkane to kula iya kalep duwe kalep iya teknik yang baik dan benar. Oh ngono ya. Dadi kudu nganti ngeden-ngeden ngono ya. Tatu ngono ya. Iya. Mergo saking lorone. Loro, Mas. Ya sabar. Ora usah dipikirno. Wong lanang ya ngono kuwi. Mangkane aku mau karo wong lanang lho. Betina berarti. Nek. Iki kan nek. Iya. Sopo sing bisa nambani ora
Sing apik ngene. Sing apik ya. Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Ngapain mikir raimu? Emang itu lagunya itu Bahasanya ngono kuwi. Bahasanya emang gitu. Kita tidak boleh apa Baper. enggak. Menjustice. Tidak boleh mengganti lirik. Iya, Patra ya sing bener. Sok-sok kadang iki cakepane iki kasar. Diganti ngapain mikir dirimu kan ndak penak. Tapi aku dene emang aslinya kan raimu. Raimu, ngapain mikir Raimu. Ya. Dirai-rai enak. Lho pantes kok nyitane. Iya paham Patra ya lirike ngono kuwi. Emang lirike ngono kuwi. Tapi lek muni nuwindes. Loh, mana kok enak? Arek Kediri bos keras. Kediri keras bos, Kediri bos. Son herek bos. Iki cendono keras ngidul Mas. Renek seni-senian son herek kita. Iya. Aku tak son diri. Piye Sarah? Jajal Son herek piye Sarah? Ndang son herek. Aku gini. Lek joget. Ya son herek. Cebu. Ya joget son herek piye son herek. Kalah. To kejang kluto. Ngawurmu klutukmu iki. Ya bapak. Pemanasan sih. Biasanya ini kan arep dadi dance. Awalmu. Oh alah. Mek ngono ta ya. Ngene mlaku sangang kilo beren 2 juta, Bos. Kakono ya. Ya. Pajak karo Mece. Iki sinden po cuyu ya. Mlaku nereng-nereng. Ngawurmu iki kiper. Oh, kiper ya. Wis Mas aku isin aku. Ha, matrimakno ngono iki gak iso. Iso ra, bocah piye? Rasa gamli. Yo elek. Elek ya. Yo kudu ta. Bang. Kayak wong kencing manis ya. Lah sing joget Asamura to. Urang. Sing joget. Amin. Lah wong Banyol Mbak Amini yo entek. Lah Patra latihan ning ndut yo. Iya. Nah, kene Nak. Ya iki kamu satu lagu atau sambutan dulu. Aku saiki jam. Alah aja suwi. Dek 10 rong jangkep. Sambutan dulu ya. Satu lagu lagi. Tapi sambutannya aja sesuai. Iya, aku tak aturane Pak Camat ya. Satu lagu dulu nanti habis itu Pak Camat biar persiapan dulu. Oke, nggih siap. Habis ini akan ada sambutan dari Pak Camat dan juga Pak Lurah. Oke. Sonorek nanggap dhewe le sesuk le. Sesuk nanggap dhewe. Campur sari bos kesenian. Son horek kayak gitu. Somben nanggap dhewe 3 jam men horek ngene tok. Horek 3 jam ngene tok aja. Ben Tapi budal rapopo mulai langsung bayang kopoke metu kabeh geleler ra krasa. Yo, lagu selanjutnya sama disapne. Nadane. Oke. Oke. Eh. Ngene iki lho kok Tom and Jerry jare wong-wong. Umpama bisa aku gaya lintang kepingin tak petik tak wehno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane mong gelombang radio sing bisa dadi kantine. Lek ngene iki aku wani, lek ganteng aku ora wani. Makasih. Yeso. Wah, ayo yeso. Bosah. Ya. Bareng-bareng bersama nih kan Salindri. Mayangara. Lewat gelombang
mesramu terus kenal-kenalan kirim-kiriman salam jora terus senggol penasaran pengen tak ketemuan lewat gelombang radio bikin krungu suaramu terus chatting-chattingan request lagu gelombang asmara lagu sing sering aku terasa bantino Pak Samad. Kok Pak Samad gitu? Pak Camat. Iya Pak Camat. Sik, tak timbalane ya, Nak. Ya. Nggih. Sampeyan sirat sik piye minum dulu? Sudah Adang. Nggih, monggo. Pak. Kalem. Betul. Hitungan 1 sampai 3, Gus. Rumah samu jalan santai kok kuwi. Lah, Sik to? Pak Camat ket mau jalan santai. Iya, sik tak timbalane. Iya. Niki.